ya. Iya. Aku dadi kowe dadi bawang diwalek iki ceritane. Ya, diwalek. Iki mbokne iki bawang merah. Bawang merah, kuwi bawang putih. Aku yuyu kakang. Ora beda cerita. Iki ana yuyu kakang kok mak yuyu kakang mandi lumut kuwi. Ya, praptane bawang putih. Kok Mbak Yu mungkin tau ora teko-teko ta? Lah ya Mbak Yu kaya. Yalah. Bawang putih kok enak kowe saka ngendi tondo? Mbak, iki kok ya kita antene. Aku Anu mau kok suwe banget. cepake jangane nih. Cepake segone karo wedange mau digorene iki mesake bawang putih saka kali iki lho. Aku bawang merah anakmu lho, Mbak. Iya iki saka kali mesake ngelak ngelih ket mau urung teko. Lagi wae teko saiki kowe cepake kono lho. Cepak mah. Aku bawang merah anakmu. Iya kowe anakku ning iki mesake bawang putih lagi saka kali. Kuwi menus bawang putih. Iki ra yo mesake. Geseken. Iki Mbak, kok aku digecek karo bawang merah ki piye, Cak? nang pikirmu itu. Ora, tak tekon. Kowe kok mulih ngambek saya niki komplit ora? Anu sing kumban sing tok anu. Ora kowe rasa nganu komplit apa ora kok tuku meneh ra apa-apa. Iki sing iki wae anu iki gawe wedang. Dadi bawang putih telani ayah. Bawang merah ora dibela. Mbak, aku kesel ngombai ngantek apa-apaku medhak lho. Iki kena kono wae kon ngombai kae lho. Aja aja. Kuwi iki konon-konon juga wedang konon ora gelem gajul ora apa-apa. Wes, ora bawang merah bawang putih ra sudi aku. Dadi apa-apa aku dadi korban terus kok. Wes ratop-ratopran. Ya sing-sing ae. Wis, apike anu wae. Lah piye to? Ya dadi jaran. Gah, Ya, gah aku ndak ditumpaki wong loro kuwi. Ya, Kok aku lagune lewong ya bareng-bareng ya Mas Kesman, Bu Prastiwi, Mas Solikin. Wes Wes. Lewong, kok tak kok bayaran iki khusus sutradara iki yo. Lewong rame-rame yo. Prastiwi. Bas. Ayo dadi jaran meneh. Dadi jaran meneh. Joget. Ayo kowe. Bos. Awas. Ganas. Awas. Ganas. Jaran. Bos. iya. Aduh. Enak ya, Mas. Iya. Yo. Bocang ganong.